Ora kok dadi sida peksa saka Jawati. Kok melu-melu perkara iki kok. Dia lawan sida peksa kuwi mau anak kok kare tabane kok. Kulo terus. Sing kalah iki sapa? Kok tak matur. Itu paksa menika penajan Pak. Nah, itu benar kok kalah. Konsan. Tapi aku telepon aku kok dia. Kan pulang iki nang begini. Kowe gak ditambah geni iki tambah ing ayu daya sih tambah itu. Dadi iso kamu sih. Saya kok bagus. Aku terima kupet gak aku yang merasa sambungan karo setan. Kalau gak kemarin kowe set posisi gak sok-sok ya asli to. Karena aku muruk paling ya asli.
Terus kebiasaan hatimu. Nek ngono iku wong buyar yo paling ora ya entuk sewan. Monggo-monggo. Oh mboten jenenge. Kula nggih kepaya Bapak lagi foto. Kanjeng Piye baru? kula nyuwun palilah melu tinggul iku. Iya, Nek bisa kok jeneng taman kipas. yo nek bisa dak. Sesuk ana jamu soanyang. Waduh, ini mau marang dinamu, saja kok lagi taman kipasnya. Kok ngomong? Ya, ingsun tompo panas. Ora wae dijo pangan sama disusi. Sampeyan kudu apa sing ngomong sithik lho. Aku yo oke. Kowe saya ora apa-apa. Yo ora bukan ngene. Kula nggih. Bapak sithik. Kowe sik ya ya. Yo. Kalau dino yo mung siku tampan. Kuwi matur. Kula nggih nyaturaken sumreming pangapunten kula. Sak tompo senajan to ado-ado seko kelompok. Kok kaki dunia tunggal. Matur nuwun. Yo mung mujiku karo dono mengko ditompo. Matur nuwun. Aku ngene kae tak kula dinyate kula arep-arep. Ana jaya trini kok. Jaluk. Iki kepiye? Abine padha kedhiyon. Sutron tegese. Kaya atimu sumondho ana ing Jawatimu. Melu derek marang ingsun. Tedak ana ing tempat koyo ndang. Nggih temuke mawon. Kula niku napa to sing boten guyandi. Kula niku dasare pancen ya rada kramat. Dadi ketake mbiyu meter niku pancen jatahe untuk kula meter. Yo, Dadi matur niku wedi kula wae. mengko pamu bilang Ya, nek sengene Pak Salisno. Niku wonten titele kok ning guru niku. tegese titel ki opo? Wonten titele MA. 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 Lho MA. Nek wong guyu niku guyu niku MA, terus madu apane? Promosi ajek bener. Kula mboten matur nek promosi ajek madu apane. Nyemu ya aku nyenges. Ya ngapunten. Ora apa-apa, ora apa-apa. Itu bagaimana bermain kita. Semoga. Dia mau dimulai marang ingsun. Boten kula niku namung nderekaken panjenengan, menawi panjenengan paling jauh supados kula mendel kula nggih mendel. Lan tenabe ngono ingsun tedak oleh kepadan mengambil kepiye kahananmu? Rene wis suwe ditinggal dening darwamu. Mergo sudah wujud pancen. Piye rasane atimu? Pak, boten maiten. Bojo anyar nggih kula niku nggih. Wong kula niku mboten bojo anyar. Itu rondo men kula tetep buyang iki kali kangen. Warto. Piye to?
Ya Allah. ngandhakake kula kali bojo kula pindahnya. Nek nika mboten. Mangko. Dan iki aku mancing oleh taman. Dilamu ingsun parake cuma Masuk gono nang sisih kono. Mungko lawe sakan mancing ingsun kundur. Dilamu ngantil. Sampun terang terwaca rene panjenengan dawuh kula niku ya panganten. Kula dumuli nyuwun kabeh. Ora putri. Ora pati kula tak wangsul riyen nyentok sinten seketene kepadilan. Sesuk mantap kabeh nggih. Tenane mono sida peksa gugur oleh palagan merga ngupadi tuwaling praja. Kakang sida peksa gugur. Kamu sida peksa menika lembe ngayahi jejiban. Ning jejiban iku sing dawuh ki ingsun. Dadi ingsun nampa palapuraning para kawula yen to sida peksa gugur ning palagan. Karena sida peksa mugi kondur kanthi slamet. Karena sida peksa dereng gugur Kanjeng. Iku pamujining garwa kang lagi nedeng-nedeng manten apa? Nanging mangerti apa? Senajan to sliramuku ditinggalake dening sida peksa sak suwene. Ora bakal kowe nampa cilaka lan ora bakal kowe cilaka Tanjung. Mergo si Tanjung ora kang bakal ngayomi urip. Boten. Kula boten saged nglampahi amargi tresna kula namung kagem kanthi sida peksa sinuwun. Mergo sida peksa sugeng. Sida peksa isih sugeng ana ing kepatihan. Ning kasunyatan saiki sida peksa ora bisa kepanggih marang kowe maneh. Teges sida peksa tumekaning panah. Sajemonika kula boten bakal resnani priya sanes. Namung setunggal inggih punika kanthi sida peksa sinuwun. Mergo ngertimu sida peksa. Mengko yen sing bakal ngayomi marang sliramuku luwih wibawa, luwih bagus, luwih wicaksana. Apa meneh ratu ing Jawa Setino tresna marang apa kowe pancen wis ora lakoni ta? Boten sinuwun. Tanjung. Kula Sing sinuwun. golek yo. Kowe iki jejering rondo. Kowe iki jejering rondo kang ayu. Ditresnani dening ratu. Apa kowe pangku?
Nopo kowe ora gelem nglakoni apa kang dadi ngendikaku, Mas? Sinuwun. Kula mboten saged nglampahi amargi kula mboten tresna sinuwun. Apa pancen aku kasar? Aku kejem karo Mboten sinuwun. Lan. Nggih. Kula sinuwun. Yen aku miturut apa kang dadi aturmu alus mungguh iki. Itu rakyat bersama. Pamintaku Sinuwun menika lho. Nimas ditase Sinuwun. ing salina sawengine piye ta Kula mboten saged nglampahi sinuwun. dateng kinggang sarambut lamun adoh saketing hati yen sedak tansah nolat siko asih Ayo Sinuwun menika kula sepun alat sinuwun. Menawi mangke kakesan sinuwun menika kula sepun alat sinuwun. Menawi mangke kakesan panjenengan menika mboten ringkes sinuwun. tak upamake kembang Tanjung kembange aku tahu Lajeng upama sliramu jagat pasemon dipesan dari para praja oleh Pak Darmi. Kuwi jagat pasemon kok tresna karo aku. Iki bisa-bisane matur yen kok ora gelem ngadeni marang aku ta. mboten sinuwun.
Senajan panjenengan menika ingkang nanging kula mboten tresna, kula mboten saged nglampahi sinuwun. Ambil bersama orang pasir dan bukan indra. Nanti bapakku pengen. Nanti kanjeng Rama wae pengen sing omahe sepan. Wong ayu kok koyo ngono. 5 tahun bodohku. Ngen-ngen marang sila kok durah jadi marang aku. Oh, ngadu Boten sinuwun. Kula boten saged nglampahi. Kula boten tresna sinuwun. Aku kadung ngartelake tresnaku marangku. Aku kadung tresna karo kowe kudu aku. Sareng sapatunggon marangku. Kaya mau pembarang birangku yen to karo rompo kasan. Boten. Kula boten nurut. Kula boten saged nglampahi. Amargi Kama si Bapak Nek aku wis ngendika tresna, kowe tetep apa? Monggo menawi badhe tresna kaliyan tiyang kanan nanging Sri Tanjung boten. Sri Tanjung boten tresna. Tanjung, apa sih kek kowe aja maju aku tak ngendika wae. Nggih. Ingsun iki jederira. Kowe ngerti, piramu ki terus ngono garwane patih. Ingsun gawe abangi dening kawulan ingsun bakal dipesat dening kawulan. Ingsun bakal gawe abangi dening Sri Tanjung. Ingsun bisa.
Monggo. Monggo kula semanggaken sinuwun. Yen ngono kowe wanggo apa ora nampa kan. Mboten. Saiki diterno kepadan bakal ono apa tanjung. Wis ingsun bakal balik. Monggo. Monggo diucapkan. Salam budaya. Salam budaya. Tepuk tangan.